Iki. Wah, yalah, alah. Duit kok do garek sak ler ngene iki piye? Kok yo ngepasimen ki lho. Eh, jajal. Ya Allah. Jeblono ki duit iki sansaya ki sansaya senyum. Mbak Ida. Ra ono udan, ra ono angin sampean ki lho lek guyus kaya apa ku ya sambar gledek ngono kuwi ya. Allah. Mbak napa? Mbak, iki lho delok. Ih, Orangnya geli ya. lah kok iso ngono ya, Mbak ya? Lah aku tuh ra sadar loh. Lah kok segawe kok pinter ya, Mbak? Tapi toh Mbak, meh tak gawe blonjo ki toh maneman. Lho kok duit kok garek salar kabeh ki lho. Ndak yo malah guyu aku lah. Lucu ya, Mbak ya. Yes, Mbak. Tak jajalin dong, Mbak ya, Mbak. Ya, Mbak sih, Mbak. ya. Tenan kok. Semakin akeh jumlahe, semakin senyum.